nek kliwon mboten sadian, Mbah. Rapi ora? Mboten. Ora, Mas, jangan. Oh. Kering nang kene kene. Biasanya ngasih tekan jam pinten sih, Mbah? Apa? Niki, enteke. Ala yo wis kok wis tak bali. Jam 8 ya? Jam 8 jam 9 kok. Jam 8 jam 9 kelasnya. Kadang lewat mriki pun karena ana ya. Nggih. Wis bali. Paling bayu ora marah. Sedih lah. Juga setengah mawon lah. Tapi bisa lebih.